kene kowe bebarengan karo aku. Nanging gini ngopo awake dhewe ana ing papan kene Diajeng. Ora bisa luwar. Nanging kowe tak kandhani ya Diajeng. Angger atimu sabar, ing mengkone bakal apik. Kados mekaten. Nanging kula menika sampun boten betah lho Kang Mbok wonten. Ora ketok Diajeng sing ora betah semut Kang Mbok uga. Aku ora kerasan cumondhok ning papan kene. Aku ora betah. Semono aku ora tresna karo Sang Prabu Rubisma Minak Jinggo. Nanging kepiye meneh awake dhewe kapojok ing kahanan Diajeng. Lajeng kados pundi lho Kang Mbok? Ayo memuji ning panguwasaning Gusti wae. Muga-muga bisa luwar ngono ae Diajeng. Kang Mbok, Ana apa? teng mriki kula badhe nganakake Kiri sayembara. Heeh, ki Diajeng tak dungokke. Sapa wae sing bisa ngeluari aku dalah Kang Mbok. Heeh. Yen wadon bakal tak daku sedulur sinarti. Dene kakung bakal tak suwitan. Oh kaya ngono Diajeng. Bakalku sayembaramu Ora dadi apa. Rumiyin nggih Pusana. Panjenengan menika sinten? tepungke aku Damar Wulan. Banjur sapa kang dadi jenenge? Kula Puyengan. Puyengan. Sing sawiji Kula wae to. Waito lan Puyengan. Enjih. Pancen sediaku kepengin leboni sayembaramu. Mbok menawa aku bisa ngentas saka jurange kasengsaranmu, disengker Wurubisma Minak Jinggo. Napa menika leres? Pancen sediaku kaya mangkono. Mbok menawa kanggo bibriki aku ketemu lan Wurubisma Minak Jinggo. Nggih, yen kados mekaten kula nilake gumpan Yen kaya ngono aku kepengin nodi laden ngono aku pindhane kowe ladi lan kakung. Ayo, ayo kene Diajeng, ayo. Monggo. Damar Wulan. Damar Wulan. Kowe wong saka ngendi? Seraya saka Majapahit lekasku kepengin ketemu lan kowe guru. Yen kowe wis ketemu kelawan aku. Manuto jane tak angket gedhe Oh, pati. Sesuk kendang 8 balak petak kono ing papan kene kowe. Aja nganti kesuwen ayo diusandani Diajeng. Diajeng waito lan kowe piye ta? Enjih. Cabar mbengku kepengin tas saka jurange kasengsaranmu awit aku ora bisa kuwowo nadai pusakane Minak Jinggo. Ngeten nggih, estunipun Minak Jinggo menika nggadahi piandel. Kuwi bener. Menika Wong aku kepengin nodi karo kowe sak karone. Enjih. Yen setya tuhu tresna lan Damar Wulan, cidranen pusakane Wurubisma Minak Jinggo. Ora nyanyi. Tak rawuh Diajeng. Ora bisa utawis. Kang Mas, menika gadahi pusaka kalih cacahipun.
Oh, ngaten. Menak Jinggo. Adep kono iki Damar Wulan. Ana sing uripke. Kula sing uripke. Kok iso uripno? Nggih saged. Kowe wong wedok saben dejus. Kowe lan saiki wis bisa manuya meneh. Monggo nalika semana wis mekaning pati. Kowe nentang kelawan aku. Kok nggodaya kekuatan apa? Mbok menawa patiku dudu saka tangane Wurbusem Menak Jinggo. Mung bae sawang. Loh, mati aku. Menak Jinggo. Yo gini sakwise pusakamu ning tanganku kowe banjur ngaras sepot. Aku nyaluk urip lan bojoku loro pek kabeh lan negaraku pek kabeh. Menak Jinggo. Urip ya lan Senajan garamu mbok paringke aku lan negaramu kok paringke aku. Kowe perangane sukertane negara Majapahit lamun ngertak kisas bakal ngombya wara pakating. Yen ngono kok manis tanganku. Diajem wae tulan yen. Kantos Gusti Kantos. Sliramu nyeseni lamun Wurbisma sing mateni aku. Kanthi bukti mustakane. Ayo derekipun Kakang Suwan Majapahit. Nderekaken monggo. Ya iya yang sih. Panjenengan sampun Soan. Kakang Damar Wulan. Kakang. Kakang Damar Wulan. Sampeyan apa Kakang? Sliramu nganti kedarang-darang ana ing tengahing alas. Muga aku nguwatirake keselamatanmu, Kakang. Cilaka. Apa Yen Kakang? kaya ngono derekke aku tumuju ana ing pendopo Majapahit. Ayo ayo Kakang. Diajak. kulenging suwan sang Cita Ratu. Sintelanku. Sabda katimbalan sang Cita Ratu. Kesak keloran ki ora tak timbali ninggal nenggone pendopo. Kadah duduka ingkang langkung kathah sang Cita Ratu. Jalarepan anggenipun kula suwan wonten ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan badhe ngaturaken kabar rahayu sang Cita Ratu. Kabar lelah. Inji Sapa sing kemekaning pati? boten sanes Senopati Damar Wulan menika seda wonten sak tengahipun Damar. Inji Sang Cwita Ratu menawi kados mekaten dewa niku kleru Inji nalika semanten 'Nalika semanten, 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 'Nalika semanten,
samun wonten ing sanggar palanggatan ingkang saged nentremaken negari Majapahit Damar Sasongko. Lugunipun Damar Sasongko nggih anak kula. Menika damaripun pun layang seta. Sasongkonipun layang kumitir. Menika leres lho Sang Juwita Ratu. Nanging panjenengan menika ampun alit ing penggalih. Kagem minangkani satriya-satri negari wonten ing Kraton Majapahit. Den Mase layang seta, Den Mase layang kumitir. Gatot Kaca, Antareja wonten ing negari Majapahit. Titi wedal menika sampun brasta anane dahulu wonten ing Kraton Majapahit ingin ditimbulaken Guru Bisma Minakjingga. Titi wedal menika sampun tigas jangganipun kanthi bukti menika mustakanipun. Iki sirahe Minakjingga. Lah kula mboten trima to, umpami Majapahit dipun idak-idak kali Minakjingga. Bener. Saking menika Sang Juwita Ratu jumbuh dumateng sabda dawuh dalem. Saha sinten kemawon saged modang toji utawi nigas jangganipun Uru Bisma nggih Minakjingga ingkang saged jumeneng nata nglenggahi gampar wonten ing Majapahit. Panjenengan boten usah kuat. Nggih. Kula menika salah satunggaling nalendra. Boten badhe ngucati weca blenjani janji. Nggih. Kok bilih putra panjenengan layang seta dalah kumitir ingkang saged bingkas karya. Nanging kula derek pitados. Kula pengen mangertosi. Napa menika saestu? Menika saestu Sang Juwita Ratu. Menika ingin saged punustani mustakanipun Guru Bisma Minakjingga. Nangis. Lah nggih, wong dipun tigas jangganipun kok. Wis pundi sampun pitados menawi anak kula pun layang seta kumitir saged bingkas ing karya nentemraken negari Majapahit nigas jangganipun Uru Bisma Minakjingga. Nggih, Paman. Kula sampun pitados kaliyan putra panjenengan. Mila, monggo. Layang seta jumeneng Narendra wonten ing Praja Majapahit. Hah? Rat. Dados ratu. Dandani Dados ratu, Kang. Nggih. ping telu. bajingan gendong Sampeyan pripun to, Mbok? apa? Lho kudu dados ratu kok Sampai sampeyan. setan niku dados ratu. Lho kok panjenengan Ora pantes dadi ratu. Nyun sewu Gusti Ratu. Mangke rumiyin kan Mbok Anjas. Kenging menapa panjenengan menika kelawat dhateng layang seta ingkang badhe nglenggahi dampar Maisandanu wonten Praja Majapahit. Ji pangapuntenipun jalaran kula mboten gadhahi subasita. Mong kula punika badhe matur waloka wonten ngersa panjenengan. Estunipun ingkang saged bingkas karya mejahi Uru Bisma Minakjingga menika dadi layang seta lan kumitir ing Kakang Damarwulan. Sampeyan ki ampun moyo-ngoro. Kakang Damarwulan niku sampun sedo. Dipun juweng pandanipun boten saged dipukul-pukul. Sing kandha sapa nek Kakang Damarwulan? Kasunatanipun ingin saged brasta niku wong kadang panjenengan kanggo. Oh, kaya ngono. Kakang Damarwulan, Iki piye to? Iki jare ati kok iso sokmo. Bareng halus niku mong. Kakang Damarwulan. sabda paring dawuh Sang Juwita Ratu. Wis pundi kabul kawusananipun? Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan dalem. Anggen kula ngaya jijibahan. Tumunten kula saged nigas pustakane utawi jangganipun Uru Bisma Minakjingga Sang Juwita Ratu. Panjenengan Ingkang saged nigas janggane Uru Bisma Minakjingga. ingkang saged nigas janggane Uru Menika Bisma lho. Minakjingga. Banjur kanthi bukti Oh, pangapunten. Menawi babagan bukti kula boten saged nyaosaken nanging kula gadah seksi. Nanging
Kanjeng Sang Jwita Ratu, panjenengan menika ampun ndharak aturipun si Damar Wulan. Umpami seksi menika saged dipun tumbas, nanging nak umpami bukti niki mboten lho. Nyata, nak niki bukti. Nak umpami, Rene kowe dadi seksiku tak bayar semene. Niku saged kemawon. Sang Jwita Ratu. Perkawis menika awrat sih. Kula mboten saged ngadili perkawis menika. Menika ingsun pijip pinangka dados adiaksa wonten ing praja Mojokerto. Sendika dawuh. Aja lungguh ya, benak. Nggih. Nggih. Nanging kula mboten saged. Wolu gender. Jar, pun midhangetaken sabda pangandikan Sang Jwita Ratu kenyana wungu. Ya, palenggan iki sing kadiding jeksa negara ya. Mila kula nyuwun kanthi sanget ingkang boten kula dumo ampun sami ngendika sowan-sowan nggih. Ning yo mung ngene aku meling karo kowe ya, Jar. Jeneng sira minangka jeksa negara ning negara Majapahit kudu sing adil. Jos. Iya ta? Nggih. Cara dene wong nimbang ngono kudu kaya dene nimbang mas. Ampun nggih. Adil. Iya kudu adil. Boten tuh nogrok boten itu nggih. Iya no. Sampeyan mutah-mutah wis hafal lah. Ora ngono. Ceblok kok kono mulai aku. Penyanyi te umat. Bayang Seta, semitir. Sabda katimbalan Sang Adiaksa. Dawuh. Bener kowe sing mungkasi minajiya. Menika leres. Leres. Aku tak takon ya, Nggih, ning ampun angel-angel lho nggih. ora angel. Mongko minajiya sawijining adipati. Kok gampang-gampange kowe ketemu minajiya. Sadurunge ketemu minajiya apa kowe ketemu prajurit? Menika leres. Kamu asih pira? 90. Sanga 80. Songo. Kula manggi prajurit 20. Lho, ngaten lho Sang Adiaksa. Piye? Oh, Tir, 20. 20. 20. Nggih. Genah no. Rikala kula dugi wonten ing Kadipaten Blambangan. Kula niku merangguli prajurit cacahipun 20. Lan Kangmas kula Wayang Seta ugi merangguli prajurit cacahe songo kalih 20 cacahe dados 29. Dikeroyok. Oh, dipun kroyok. Bajine piye? Mun Pojawata kula antemi kula saduki mimpang sedanten boten saged nandingi kridanipun Den Mas Ilang Seta. Den Mas Ilang Seta. Sawising kowe bisa mateni prajurit 29 kowe ngelaju. Nggih. Nata latihmu ketemu minajiya. Menika leres. Wis ketemu minajiya. Sampun. Nang ndi? Aman. Ono kok pawon. Ketok. Enek minajiya ning pawon iki apa Mas? Do goreng ta. Sampeyan iki menten mawon. Sampeyan iki mboten Aku ngertos. ki jane mau aku menang ning ngrungokke tepungmu ki lho. Awan apa Ngeten ta? lho, ngeten lho Sang Adiaksa. Pawon. Rikala semanten menika kagem ngawekani grupis peminat jingga menika mboten saged ical saking pidaleman wonten ing Blambangan. Kula menika antuk damel. Sak kadang kula saking ngajeng, kula menika saking wingking. Piyambakipun jumujuk wonten ing taman, kula jumujuk ing pawon. Bener. Taman ketemu kowe. Nggih. Tanding minajiya. Sampun kelampahan. Melayu menyang pawon. Nggih, leres. Ketemu kowe. Nggih. Kok pateni? Menika leres. Pateni nganggo apa? Tumbak. Pas nak tumbak. Ini sing kompak. Nggih. Menika Pateni leres. tumbak. Nggih. Kok pateni nggo napa? Bokonge. Nggih. Gini, Saking bokongipun. padha nek. Nggih. Kersanipun kompak. Mati. Nggih, sampun jak. Sik, kemo jane iki sepel ta ora kemo. Iki tema ta ora? Anjen mo. Ngeten lho, caresipun rak ngeten. Nah, monggo Mas. Tetandingan kalian kakadang aku. Iya. Kakadang kula menika ora awut-awutan. Iya. Piyambakipun wame sampun tandang. Menika Iya. pindhanipun manuk serikatan iki nyamber walang. Ngono. Plas. Blas. Blas. Piyambak boten ngawekani. Enten ingkang dipun tamani wonten bokongipun. Lajeng piyambakipun mlajar. Mlajar. Bedunduk kepanggih kula wonten pawon. Ngono pawon. Nggih, piyambakipun kesandung jebluk lho.
Niki ingin dipun tamani kadang kula tombak wonten bokongipun kula bleske pancal ambles ya modyar we Bu Bismo. Ngaten. Kula ngertos yen to Bu Bismo minak jinggo pengapesane teng niki lho. Wah, kuwi ora nek bokong. Lha napa? Pengapesane. Dicaya kowe ngerti pengapesan iso mati nek jinggo. Oh nggih. Nang pisan meneh ya. Kowe mesti gamblang cetha lan nek jinggo. Nggih, wonten tandingan kok. Saiki piyayi Mojopahit gagah bagus iki karo menak jinggo gagah ngendi, Bro? Mboten wonten ing nandi. Mboten ing nandi. Mlakune Mboten wonten cakraipun kali Guru Bismo. Guru Bismo minak jinggo menika gagah bagus pideksa. mlakune piye, Cuk? Mlakune ngaten. Dasaripun sosok tunggaling bupati. Bupati Gagah pideksa. Piyambakipun mlampah kemawon. Ngaten iki mlampah. Pindhanipun Werkudara. Menika. Nek jinggo kuwi mlakune ngono. Sampeyan iku mendel mawon, sampeyan iki ra mboten ngertos to. Sing tetandingan wonten Blambang mboten sanes Den Masilan Seto. Dan masalah iki. Mlakune ketok kaya Pak Nano iki. Ora ngono. Ini sampeyan dereng cetha to. Melampahi bupati. Dasaripun piyambakipun berbudi bawa laksana. Ngeten menika Purus Bismo minak jinggo. Sampeyan ki mendel mawon mo. Sampeyan mboten ngertos kok. Aku jane ya meneng. Yen aku meneng aku ki ngrungokke tembungmu malah aku malah kudu utah aku malah. Iki buktine. Anjir. Nang aku takon seksine sapa? Sing dados sesi nggih kula. Anjir. Kowe nekseni. Nggih, mergo Sing kula mateni Seto. sing mateni kula, sing nyekseni kadang kula. Ora sambungane apa karo komite? Kadang kula to sampeyan ki pripun to? Lur. Nggih. Dulur keluarga ora bisa nekseni. Tunggakane Pradata ora bisa ngadili mergo durung ana seksine. Nah, bukti lho. Nah, bukti nek seksine. Bukti lho, Ngeten lho, sangat biasa. Sirahe minak jinggo Rubismo. Umpami dereng jangkep dereng enten seksine. Umami jenengan menika teng mriku sing kula dados seksi nggih sampean, mboten kadang kula. Ku ngentene kadang kula e. Tidak kula wonten ing Blambangan menika kalian kadang kula. Kowe durung cetha ya, kudune jangkep. Seksi wong liya bukti ana. Tunggu sik. Kamar Wulan, Sabtu Parindamu sangat biasa. bener kowe metane jinggo. Menika saestu. Buktine Menawi bukti kula boten saged nyaosaken wonten ngarsa dalem sak cerita ratu nanging kula gadah seksi sangat. piye sikmu? Seksi kula Seksine wae. kula. Apa jenengmu, Nduk? Kula wae to. Kowe, Aiti. Kuyengan. Nggih. Kowe nek saya Damar Wulan sing matine jinggo. Nggih. Kowe apane Damar Wulan? Kula. Kula niku katresnanipun sakniki. Kowe iku bojone. Mboten. Kowe bojone sapa? Kula Sang Prabu Wuru Bismo minak jinggo. Bojone minak jinggo. Nggih. Nek saya Damar Wulan sing mateni. Nggih. Kowe kena diproses ya. Kowe ngopo? Kula, Yo, kula lenggah. nek lho ya. Kowe dadi seksi jujur. Nggih. Yen kowe ora jujur, cilaka nemu hukuman. Mboten napa-napa. Nggih. Saged dadi seksi. Kuwi Damar Wulan ora bisa nyaoske bukti ning seksi. Ibu koso baleni kowe, sira sangat terus bukti ning seksine ora enak. Menika leres. Saiki ngene wae. Aku nyoto-nyoto percaya kowe sing materi Najinggo. Kowe tak du karo Damar Wulan. Neng saya lho sangat biasa. Janjine niki rak mboten enten dudunan to. Ora enak. Nek aku buktiake Damar Wulan kuwi lan kowe iki beda, mergo kowe iki bukti iki seksi. Mongko Minajinggo kuwi sekti mandraguna. Sapa sing ngersi kondang Minajinggo? Ronggolawe Tuban gunung perangan. Bojoku Mintalwati gugur. Nganti aku ngusi Mojopahit. Sindurrejo, nggawa Kediri, mati. Nek pancen kowe mati Minajinggo kudune bisa menang karo Damar Wulan. Nggih, Nen sewu nggih. lho. Mboten napa-napa. Matur. Iya. Ngene ya, Car. Paugeran penatan ana ing Mojopahit. Iki jeneng adon-adon iki ora oleh lho, Car. Kok ngedu wong. Wong ngedu jago wae dadi larangane negara. Niki mbuktiaken nek ampun ngantos ning Damar Rajapati. Namung mbuktiaken sing mimpang niku sing saged Pun ngejahi. sewu sangat biasa. Nggih, kula sagah pun du kalian Damar Wulan. Nanging rikala kula tanding kalian Wuru Bismo minak jinggo menika, Wuru Bismo minak jinggo kok kroyok kalian kamasalan situ. Loro. Nggih,
niki dinten Damarwan napa wantun kula kroyok kalian Kang Mas Lean. Iya, bener. Kula wani sangat Diajeng. Kakang Damarwulan, ora usah dadak wedi siji dikroyok loro. Kroyok telu lah waneni Kakang. Karo gerangane. Semane. Wah, aku kok ngeroyok ya kemasane iki apa? Ngaten nggih. Jago tarung botohe sampean sinten? Kuwi terus. Botohe sampean sinten? Kan Ora jagone kula foto nggih niki. Ya, botohe romo kula. Aku foto. Ngene, Ar. Foto nalika nyawang jago tarung. Ora kena melu-melu. Nek yo kudu ono isenane. Halo, boto sing boto. Foto kula foto. Soale apa? Ya. Burmano. Mano piye? Burmano. Upama aku di omah, aku mati kalah. Dadi terpek. Aku nek kalah ninggalke Fatihah. Lumajang upama kowe kalah lumajang dadi terpek. Nek jagone sampean kalah sampean manuk sing diburke nggih. Ojo. Aku iso masak. Bon ampun kuatos mo. Nah, terus. Jago tarung boto ora kena ngiwangi jagone. Ora. Nek boto sing boto apa? Lah ngopo? Sakane apik. Apa? Kula pinten iki? Iki ora lo. Iki mono tinggalane wong tuaku. Iki jeneng tilamipeh. Tilamipeh pamore pantang jagat. Merga lamun ana keluarga kepatihan, iki yen ditatoni karo wong, metu dhewe. Mulai aku tak candhet Kula nek motor. ngarani niki pusaka kuwirangan. Iki apa iki? Cara pati kuwirangan. Iki. Iki cara pati pusaka Kuwirangan. patih kewirangan. Kuwirangan mergo arep ngimpe konangan sampeyan neboke niki kuwirangan. Mbon, janjine mbon. Ya wis. Wis. Bucek ngerti lah. Apa? Sinten? Aneh-aneh. Lho sampean ditilah. Wong tuwa genak duit malah do. Lho sampean tesih kerasan teng Mojopahit. Ora ngono. Sing kebangetan sampeyan kok ora bermano jadine pripun ora mabur-mabur. Iya ngene lho. Lar, bener. Aku kalah. Jeneng Burmano ora apa-apa. Lho upama aku ki urip ning Mojopahit. Ya ta. Mantuku dadi ratu. Ono jeneng wong tuwa kok nyembah karo Ayo mlebu no. Mlebu. Mlebu. bose ta. Bentar-bentar. Aku mau mbok wosing ngono, aku anggere kleru aku engko sesuk mbok kerat. Ora kleru, tak mlebu no. Terus Ini bangun nomor tua kok nyembah karo mantu. Becek minggat aku. Tok-tok piye ta, Cak? Tukang kedonge malah minggat asman. Sang Juwita Ratu cetha ingkang saged mungkasi urip bisa menika Damarwan. Kakang Damar. Sabtu paring dawuh Sang Juwita Monggo. Ratu. Dikongkon gawe dampar meso danu wonten ing praja Mojopahit. Parimirmanipun panjenengan nyuwun tambeng pangestu enggak wonten ing dampar prabon. Diajeng Anjasmara. Kakang Damarwulan. Kakang menak koncar, waita lan kuyengan, Nggih. uga sliramu diajeng. Diajeng Suba Siti Kencana. Nggih kula, Kang. Kanugrahan iki sesanggeman kang abot. Jalaran atase Damarwulan bocah saka Karang Pradesan disengkakake dadi Nalendra ana ing negara Mojopahit. Kakang menak koncar, mugi panjenengan anyekseni. Sesampunipun sedane Urubisa nak jingga tertamtu kula ingkang jumeneng dados Nalendra wonten ing negari Mojopahit. Diajeng Anjasmara Kakang Damarwulan.
tak temtokke sliramu ora ketang dadi garwaku sing sepisanan. Nanging kenggah jajar minangka dadi prameswari ora ana liya Suba Siti Kencana Wungu. Sliramu kudu nglenggono Diajeng. Kula nglenggono, Kang. Ora mung cukup garwaku Suba Siti Kencana Wungu. Pratilane gedhe labuhane Weto lan Puyengan tumrap Majapahit ninggalake garwane Wurubisuna menak jiwa mati saka tangan ingsun. Weto lan Puyengan uga tak pundhut mlebet minangka garwaku wong ayu. Sliramu saguh. Saguh kula Tak wayuh ora cukup mung siji loro. pun mboten napa-napa malah ngentengke gaweane kula. Kaya ngono. Nggih. Kakang Menak Kuncar kula. Diajeng Weto lan Puyengan. Nggih kula. Diajeng Suba Siti Kencana Wungu lan sliramu Anjasmara uga melu nyekseni sakwise ingsun dadi pengayoman Nalendra Agung ana ing negara Majapahit bakal arsa sejuluk Sang Prabu Brawijaya Damarwulan.